Alhamdulillah. Walah wis ngerekam dene. Pas nembake ora tak ketokno, Bos. Dapat 3 ekor. Yo, 1 2 3. Garangan 3 ekor. Alhamdulillah. Ruwak-ruwaknya siji. Oh, 3 ekor. Alhamdulillah. Cek masteri gak moro tambah ndeklek ning tengah sawah. Iki lakone. Ampoe bedile. Spot istimewa, Bos. Ditor poine. Di ngrikok ning ndi? Halo. Bubuk ngene kok. Oh, sing yo iki. Kok kono. Wah, teman wenek wae. Ndemane bapak. Wah, gede. Ketoke cuwili kok. Barang mati gede. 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 Ganang, guys, ana peline lho. Lho. Poin 4 ekor, Bos. Andeman, guys. Yo, andeman, guys. Oke. Tembus ora tembus kok. Tembus kok. Oh, endi tembusnya endi? Ya, idelna nih. Waduh. Wong plurune ning kene ngene kok. Babon. Mangene. Tembus, Bes. Ya. Oke, mantap. Yo sampe tak bedel gak rasedo. Lah, Gua nih HP gue kok kolos dong ada HP tak bedel yo. Iki gue urung no momen sing pas lah. Iki nak ilang guys balik lunga. Mbak Rongo bang neng ndi? Balik lunga. Rono kono suwi tok dih. Enak ya. Babon guys. Alhamdulillah lumayan, Bos. Kita cuwil aja bro. Gede ya. Kebetulan ning kene mau del. Kepelu ke langsung. Muser. Kalau bodak tenanan. Cara gede ya asline par gede istimewa. Istimewa, Bos. Oh, imbang ya. Yo imbang lah, Kak. Nah iku kok. Adik babon. Cek talen nih. Babon guys, babon. Didono sik lah, didono sik. Oke. 4 digit. Tak tulis lah. Tali pati. Talennya gak mau. Empat digit. Aja konone lah sing isor ya. Sing gelas. Gini loh
Sing kilir kan loro lah. Alhamdulillah. Bapak iki. Oh. Kurang tak gawe video wis. Karek ruwak-ruwake cah lho. Ya Allah ya. Garangane wis ning jero plastik, kresek. Aduh. Piye sepurane, Bos? Ora tak video mau oleh pas bakar. Gara-gara wong iki lho. Yo. Pas kak ngonten dah. Kuburan. Neng kuburan. Lokasi pacing. Spotnya istimewa. Petak dol,